Mesa. Lala. Rame kene. Masih ayah ibu tuh di ujung ayah tuh kerlempang. Ayah deh, sebatan deh ah. Mangga kawargina Teteh Valis, Teteh Lala, Teteh Halipah, Teteh Olive, Teteh Nadine, sarang Teteh Mesya. Ayo sok, tenang, tenang, mulai buru-buru, tenang. Teka yang canggung-canggung, teka yang canggung-canggung, langsung bet, tenang, sok. Ayah kene. Mangga Bapak Ibu. Ayah kene Ibu, ayah juga nama ayah tuh, ayah kene. Oh, tenang. Ayah kene. Oh. Mangga kawargina Teteh Lala, Nadine, Valis, Halifah, Teteh Olive, Teteh Mesya. Ayah kene, Pak. Oh. Udah kayaknya tos mulai sepi ah ayah kene sok siapa udah kayaknya mari kita saksikan penampilan tari Pak Ijo dari siswi kelas 5 Pak Ijo ditinggal ke pojone. Dasi ditinggal bojone minggat dadi TKW ngake duit Pai Ijo loro ati disire bojone ajarene ora kuat kaki wedak bubu. Saben dino kowe dadi omongane tangga. Jo Pak Ijo, opo kowe ra isin? Saben ketemu kanca-kancamu kabeh batin. Opo biyen kowe ora kelingan? Nalika ngucap janji pas dadian. Jare bakal ngopeni sak lawase. Saiki malah mbok sia-sia. Pak Ijo, Pak Ijo ditinggal ke pojone. Jarene ra kuat krakate wadah bubure. Pak Ijo ditinggal ke pojone. Jarene ra kuat krakate wadah bubure. Sak lawase saiki malah mbok sia-siane kerjamu turu-turu mongan mangan rono-rene dolan nanti lali yo ora pekewo tanggone ra peduli bojomu sing lelerane ngomah durung mangan amarga ora iso tuku beras salawuhe Pai Ijo momat ndase ditinggal bojone minggat dadi TKW Pai Ijo loro ati cupi sire bojone ajare ya, kasih tepuk tangannya dulu dong. Oke. Okay.